أهوالي مبدحا
الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi asrarihi wa 'ada 'alaina bi barakatihi. Ingkang tansah kawula hormati para ibu-ibu fatayat, mugi-mugi karawan panjenengan sedaya istiqomahan panjenengan sedaya wonten kajian injil punika dipun catat dening Allah Subhanahu wa taala dados amalan ingkang sae. Amin. Terus dapat ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya amalan kita wonten bulan Ramadan dipun trima dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Melanjutaken pengaosan ingkang kemarin iki tasih membahas masalah tentang wudu. Niki selanjutipun kita bahas tentang perkara-perkara atau perkara-perkara ingkang membatalkan wudu. Kalau dalam bahasa fikih itu istilahipun mawaqiful wudu, perkara sing ingkang batalaken wudu. Niki boten kula terangaken setunggal-setunggal mboten, tapi kula ambil inti-intine mawon tentang perkara ingkang batalaken wudu. Kalau kemarin niku kita sudah bahas tentang kewajibannya wudu, kita bahas rukunnya wudu, kita sudah bahas masalah tentang kesunahan wudu. Perkara ingkang batalaken wudu menika Bu, niku
niku dilalah perkara sing boten saged ngesahaken damel salat. Wudune boten sah, otomatis salat boten sah. Sehingga yang pertama dalam masalah nawaqidul wudu atau perkara ingkang batalaken wudu punika itu sesuatu yang keluar dari jalan depan dan jalan belakang. Niku istilahipun apa fikih? Kubur. Dubur kali kubur. Kok angel ngoten? Dubur kali kubur. Gampangane niku bolongan ngarep kali bolongan buri. Sehingga sesuatu yang keluar saka mriku Bu. Niku bentuk napa ki mau? Contonipun kok ana krikile jenengan mangan ngopo akhire bentuk dadi krikil medal niku dadi perkara ingkang batalaken wudu. Utawa bentuk rih. Bentuk angin. Jenengan bahasa kenapa? Entot. Jenengan kok bae wudu dilalah kok ana angin medal. Masuk buantek atau senyap. Niku nggih tetep sing dados batalaken apa? Wudu. Dalam fikih niku dicontohaken kados jenengan mantu jamu. Dilalah niku metune niku isine jamu. Nah niku nggih sesuatu sing batalaken apa? Wudu. Batalaken wudu. Pramila napa kemawon ingkang medal saking dalan ngarep utawa saking dalan buri niku sesuatu ingkang membatalkan apa? Membatalkan. Niku sing bahasane buri. Nah kalau bolongan ingkang putih, kalau lubangnya itu ke depan, niku nonton 3 hal sing harus kita pahami. Kalau tenggulin kan maklum, kadang iki wonten apa ning ngoten niku. Kadang yo ono banyu tok. Mencret. Lah wonten sedanten niku perkara sing dalam batalaken apa? Membatalkan. Tapi niki urusane sing bagian sing ngaji. Bolongan atau lubang yang hidup itu ada yang sering dilakukan, sering dialami oleh setiap wanita, khususipun para wanita. Laki-laki nggih pernah alami, perempuan nggih pernah alami. Tapi yang paling sering itu dilampahi tiyang wanita. Ingkang kaping setunggal itu nomor istimewa apa? Wadi. Wahul da'iyah kalau dituliskan Wadi menika kalau dengan tingali ten catatan itu istilahipun diarani keputihan. Inggih punika cairan ingkang putih. Putihe niku kenthel. Kalau bahasane teng mriki niku kenthel. Kenthel niku kenthel. Tapi kenthele niku boten berbau. Kalau tenggone bajuni, ten kitab-kitab niku sing dinamakan wadi niku perkara ingkang napa? Putih. Warnane niku putih. Putih niku keruh atau istilahnya apa? Putih. Tapi niku boten ambu. Bono ambune blas. Nggih. Kados ngapunten nggih cairan sing metu saka dalan niku wau, dalan depan niku putih keruh buket tetapi niku boten bau. Kok jenengan ambu? Ngoten nggih. Dan niku biasa niku metune niku boten kathah. Kadang sak ceritan, kadang rong ceritan, kadang 5 ceritan ngoten niku. Biasanya dilampahi dari tiang nopo niku tiang sing badane kencing biasanya ngoten. Atau tiang dalam keadaan kelelahan. Tetapi dengan syarat tidak dalam posisi syahwat. Syahwat ini mboten nafsu. Mboten tak amul bayang sing mboten ngoten. Kok wonten tiang ngoten niku keluar cairan niku putih butek. Bareng ngoten diambul niku mboten bau lah niku jenenge napa? Wadi. Jadi tinggal tahu jenengan sedaya. Niki perkara sing damel batalaken wudu. Jadi wadi niku nggih sesuatu ingkang damel batalaken. Biasanya perempuan itu benten karo laki-laki.
Kalau laki-laki niku dalam wadi niki biasanya sing paling sering niku ketika dalam keadaan kencing. Tapi kalau tiang estri, kamu nggih, kalau tiang perempuan itu kok dalam berat titik, kesel, kakek pikiran, aktivitasnya wakil, ngantore kuatang, jawi kuatang, gak mari-mari biasanya kesel awak akhirnya biasanya mengeluarkan cairan kados ngoten. Nah, ketika mengeluarkan kados ngoten niku jenengan tingkahnya sifatnya, ciri-cirinya jenengan tinggal. Kok tinggal niku putih butet, kok diambil iki kok boten, Mbak. Berarti iki arane apa? Keputihan. Wadi niki boten usah mandi. Nggih, boten usah mandi, namun ada anjuran untuk Wudu. nggih. Nah niku wadi. Sekang kali niku disebut apa? Mandi. Kalau kita tinggali niku mandi nggih punika cairan ingkang berwarna putih. Berwarna putih, licin. Licin niku alias lengket. Apa jenenge? Lengket. Nah ini cairan niku putih, putih niku mboten butek mboten. Bening. Bening. Baru ngoten ketika keluar niku lengket. Dalam fikih niku ngoten. Niku mati. Tapi ketika lengket niku pas keluar niku mboten muncrat. Kalau muncrat itu mati. Mboten metu niku mboten cetet mboten ngoten nggih. Dadi metu niku mengalir kaya angin sing ngoten. Niku ditingali kok jenengan keluar ngoten kok putih. Iki gak butek iki. Metune tidak dalam kondisi napa? Metune mboten saged wonten niku. Berarti niku istilahnya apa, Mati. Tapi bedanya mati kali wadi. Kalau wadi niku mboten dalam posisi syahwat. Tapi kalau mati niku keluar dalam posisi syahwat. Dalam bahasa modern milenial niku dinamakan klimaks. Berarti saderenge mani wedal, kamu nggih. Biasanya niku wonten perkara cairan sing keluar. Gimana? Kalau di daerah pernah nyetain di sini dengan simpul nikah di gini. Di sini tadi. Nah ini gimana di gini? Iya. Nah contohnya gambar yang ngoten. Ini kan wonten cairan, tinggi licin itu buatan butak. Lagi. Karena itu buatan kan bisa cerotan buatan ngoten. Tadi maturi niku kan sekedar. Nah biasanya kok tiang ngoten niku tak amul itu iso sakit dalam keadaan mikir, sakit dalam posisi ngampun dan bersenggama karo bojone. Sak lintu-lintu niku ngoten. Ketika berarti kok ana cairan yang keluar dados ngoten niku dinamakan madi. Bisa membedakan antara madi dan wadi. Wong wedok niku sensitif kuwi. Ngapunten. Madi iki sering dilampahi niku tiang estri. Wong lanang niku mikir itu belum tentu keluar mati. Wong wedok ngapunten iki. Iki kok ana wong wedok. Wong wedok iki serengan niku mikire niku waduh. Mikire niku apa? Macam-macam ngoten niku. Mikire wis aneh-aneh. Yang wong gandeng tinggi ana apa? Mikir. Nah wong wedok kados ngoten niku. Biasane niku sering sing dikeluarkan untuk mati. Ini sesuai sing ingkang disampaikan oleh Imam Haramain. Kula tulis niki nggih, iki dados dasaran bahwa perempuan itu biasanya ngati-ngati sering mengeluarkan mati. Wa idza hajat al-mar'ah. Ketika perempuan niku hajat itu gitu loh, apa itu istilahnya itu? Ya, nonton niku, rontok niku. Wa idza hajat al-mar'ah kharaja minha al-madhi. Pasti keluar ono mati. Kharaja minha al-madhi qala wa huwa aghlaqu fihinna min dhufil rijal. Aghlaqu fihinna min dhufil rijal. Berarti kaprai okene empung sing ngetokno mati itu adalah Perempuan. Aghlaq itu kaprai itu kebiasaan sing sering ngetokno itu fi
dari sebagian dari perempuan. Kuat. Ini kula tulis iki, Maulwi Imam Harawi. Orang kula bareng ngoten neliti. Kula pada nonton kitab-kitab itu ternyata di pondok. Ternyata nggone mobil mutat itu tanggal luwih sore. Luwih sore niku luwih jelas. Ta'amule perempuan kok sampai motok sampai nambune ati. Mikir ngoten nggih. Sampai kebayang sampai di malam hari. Kebayang sampai domone omah. Kok kados ngoten niku. Biasane gak sadar iku keluar mah. Ingat-ingat kok tiba-tiba basah. Iki opo ya ngoten nah. Ingat-ingat riyen kok putih bareng mono niku gak keruh licit lengket. Kira-kira lengket ngoten niku. Tapi keluarin niku mboten dalam keadaan apa? Keadaan niku. Berarti iki mati. Nggih. Kalau mandi yang akan dilakukan adalah wudu mboten mandi. Mboten mandi. Nonton iki nggih. Iya. Nah, biasanya tiang itu salah kaprah karena menyamakan antara mandi dan wadi. Wadi niku go ana syahwate. Jenengan dilalah meneng-meneng kok ana air cairan sing keluar dan itu butek putih. Kok gak dalam keadaan syahwat, berarti ku wadi. Wadi itu cuma anjuran untuk apa? Wudu. Kok ono bentuk cairan putih lengket dan itu pas dalam kondisi syahwat dan itu metune boten cocok ngoten itu. Berarti ku namanya Mandi. Kalau mani sing terakhir iki sing sering ditolak mani wong lanang wong jaler niku nggih wonten mani. Nggih wonten. Jadi kan iki wonten mani lho. Tapi beda, kalau tak cerita sedikit mawon. Kalau fikih menghukumi orang balik bagi laki-laki itu inzalul mani. Baik itu ihtilam atau diikroh. Ihtilam itu mimpi basah. Baik itu mimpi basah atau tidak. Kalau laki-laki itu sudah inzalul mani, sudah khurujul mani, sudah mengeluarkan mani, berarti tandanya laki-laki itu sudah Tapi kalau perempuan, standar baliknya kedewasaan itu tidak diukur dalam masalah khurujul maninya, tapi yang diukur adalah tentang masalah haid. Tetapi secara hakikate lanang dan wedok itu enggak ada kesamaan, sama-sama memiliki mani. Sehingga kamu ngerti, iki kok ana wong lanang iku banter. Kok wong wedok itu gak mati banter muncrate. Yo angel gadai anak. Angel gadai putra. Atau sebaliknya muncrate si banter iku sing wedok. Ngapunten nggih, pas senggama ngoten nggih. Saya berhubungan suami istri ngoten niku. Kemudian sing lanang kendor. Itu nggih sami angel gadai sehingga kalau ini Ibu Hajar al-Haytami ini request ben gak ada anak dan gak jadi problem sing nyusahna wong. Tapi kersane Gusti Allah sedang ngoten. Tapi ngoten cara. Sing sakderenge ngoten kuwi. Mangan kecut-kecutan. Mangan kecut-kecutan. Kok wangel nggih? Kok dilalau sebendina wis 3 tahun, 3 tahun tangkon butuh anak. Dengan coba. Sakderenge ngoten iku mangan dhewe. Sing kecut. Dan biasanya kados ngoten iku pasti akan dadine daripada gak ngoten niku. Nah, ketika khurujul mani dalam posisi seperti itu, ono wong ketika mengeluarkan baik dalam keadaan berhubungan suami istri atau tidak, maka ada kewajiban yang dilakukan itu apa? Mandi. Mani niku sifatnya niku baune kaya tepung. Mani niku kaya tepung sing basah ngoten niku lho. Nah, ngoten niku nggih, kula nggih boten pernah ngabung niku. Nggih banyak kerja ngoten. Sik bapak itu dari pripun. Lah niku dikon. Nah niku nggih, niku mani. Kalau mani niku pasti dalam keadaan syahwat dan muncrat. Mani niku boten enten alur yang boten enten. Pasti wonten serat-serat wonten pasti. Niku mani. Mandi. Sehingga
ketika mandi niki ana dua qaul ulama yang mengatakan ana ni kewajiban wudu dan juga ana kewajiban mandi. Yang kedua ana sing sahih mutabar iki banyak mayoritas yang mengatakan bahwa tidak ada anjuran kewajiban wudu tapi dianjurkan untuk Mandi. Podo-podo ana wudu. Tak mesti atus kan man. Nggih. Itu akhir yang dalam kondisi dalam perempuan. Selanjutnya pun nomor kalih ingkang perkara ingkang batalaken wudu niku tilem sing boten menempati tempatnya, atau dalam istilah fikih ku an-naumu ala ghairi hayati mutamakkin, tidak menempati tempatnya napa panggonan duduk. Mutamakin itu kalau guru kula maknane bokong. Berarti bokong ngapunten, bokong niku mboten nemplek nang ngene apa? Bumi. Mboten nemplek nang ngene tanah. Berarti kok wonten tiyang salat turu. Wonten salat tiyang niku keturun. Kok posisine ngadeg niku batal mboten? Batal. Tapi kok dalam duduk tasyahud ngeten nggih, niku batal mboten? Batal. Mboten nggih. Lah iki boten. Nggih. Berarti sesuatu kalau tempat manusia itu ala ghairi hayati mutamakkin, tidak menempati tempat duduke atau bokonge niku mboten nemplek ten gone napa? Bumi tanggone tanah. Kok ana geser buka-bukake, berarti niku batalaken wudu. Kula tulis niki madhab apa ten muhadzab niku. Bisyara muhadzab kemarin kula tulis wa amman naumu fayadhuru fihi. Wa in wajada minhu wa huwa muttajiun aw muqibun aw muttaqibun. Muttajiun berarti ana wong niku gadah wudu tilem dalam keadaan berbaring miring. Aw muqibun niku ngongkong. Ngongkong niku ngeten. Ana wong turu lenggah kemudian ngoten nggih. Terus ten nggone muhadzab niku Batal. atau wong sing mutakiun iku sendera. Ana wong tilem kemudian apa? Sendera. Masih ono tempate kaya bokong ini napa? Nemplek nang ngene tanah. Niku tetep nanti membatalkan Wudu. Nggih. Itu baru mutakin hayatul mutamakin. Biasanya sih sering dilampahi niku pas jenengan gadah wudu wiritan suwe sampai keturun. Masih secara keyakinan jenengan iku mboten Ketut. mboten keluarno. Niku kalau duduke hayahnya yang dilihat. Kalau hayah niku kok tetep kados ngeten. Hayah kok tetep kados ngeten. Hayah tetep kados ngeten. Dan mboten sampai Ngeten. niku ngeten nggih. Atau mutakiun sampai napa? Bersenderan. Atau mutajin sampai napa? Lendang. Berarti kalau enggak terus cuma ngeten kok berarti mboten Pak. Batal. Mboten bakar. Niku ten muhadzab. Tersyara muhadzab mboten. In taqadha al-wudu wa in wajada minhu wa huwa qa'idun wa mahallu hadasi minal ardi fal mansusu fil kitab bi annahu la yantaqidu wudu'uhu. Berarti kok ana wong niku menempati tempate mboten dalam posisi tiga hal ngoten niku, maka otomatis wudune mboten Pak. Iki sing sering kita lampahi nganti nggih. Kadang enggak sadar. Ini satu contoh ngeten, nek ngene baju ini dijelasaken. Wonten tiyang niku longgo. Nggih, boten mutajik, boten miring, boten ngeten, boten sandaran. Ana kancane kondo. Kok gitu. Iki pripun masalah seperti ini? Napa niki mudune batal lho? Tiyang niku dalam posisi tidur, karo tanggane sampinge kancane niku kondo. Batal lho. Waktu turu aku gak miring,
Aku yo gak obah tetep nang ngene mutamakin. Panggonane lungguh nang ngene tanah masih tetep, tapi ana kanca nikondo niku dalam sudah Kentut. di pengertian fikihnya. Kalau keyakinan itu walaupun sing ngandani wong adil, gak ahli maksiat, wong soleh nggih, gak sering borok, contohnya ini sing ngandani, jenengan lenggah, wiritan kali ibu, kemudian guru jenengan kondo, cukup kalau batal, gitu. Maka wajib diyakini, paham nggih? Tapi kok sing kondo bae adile, sing kondo sing ora Endi ngomongane. Wah. Dan dalam posisi kados ngoten Bu, niku mboten usah diyakini ngomongan ngoten. Berarti hukumnya tetap dalam posisi belum Pak. Belum Pak. Paham nggih? Kadang-kadang kan ngoten tiyang-tiyang niku. Rasane ku yo gak mirip, rasane yo mboten napa. Tapi ngrasane ana wong sing kondo niku batal gara-gara kan dalam posisi seperti ini kita lihat dulu sing kondo niki sinten ngoten lho. Nah sing kondo niku wong iku apian kali jenengan, gak tau dorong kali jenengan, napa-napa ditolong sak teruse. Monggo kudu sampeyan percaya, paham nggih? Kalau kok sebaliknya termasuk nggih sifat adil, wong iki mboten pati adil, ya dicatet jenengan. Al fikih menanggapi niku mboten Pak. Batal. Niku terbajuri terangane seperti itu. Niku perkara sing batalaken wudu. Niki saged jenengan apa? Dengan maos piyambak tentang keseluruhan buku-buku panjenengan niku. Niku inti-inti sing kula sampaikan tentang nawaqidul wudu atau sesuatu yang membatalkan wudu. Selanjutnya pun praktek isbal. Isbal niku menyempurnakan dalam wudu. Niki mboten kula waos ya, tapi kula terangaken sebagai mau sing penting kita bahas niku. Sing nomor setunggal niku ketika membasuh wajah niku mboten kesupen ana kelopak mata niku nggih dibasuh. Ben menjadi afdalul wudu atau akmalul wudu atau isbalul wudu. Dadi wudune niku dadi sempurna. Paham nggih? Contone ngeten. Jenengan niku kok wudu kados ngeten. Kesunahan menghilangkan itu kan hukumnya sunah. Tapi beda di sempurna wudune ketika basuh ngeten iki. Kan niki asal ngeten iki. Lah sak badane basuh ngeten iki. Iki ngene carane. Jadi tangan ini diterang mriki, iki diterang mriki. Paham nggih? Utawa ngeten. Kalau sing Mbah Maimun iku gambarane ngeten dong. Kowe berarti isbah basuh kelopak mata ngeten. Nah, itu sudah cukup. Karena dalam sebagian ulama itu memberikan praktek bahwa kelopak mata itu tidak diwajib. Orang sing ngarani masih dalam bagian wajah. Sehingga dalam bagian wajah kados ngoten niku maka wajib untuk dibasuh. Paham nggih? Niku isbah beda sempurna wudune. Sing nomor kali membasuh tangan niku dimulai dari jari-jari kemudian sampai siku-siku. Kalau praktek kita sehari-hari niku akan dimulai siku-siku kemudian dari sampai jari-jari. Kan ngoten? Niku sah boleh. Tetapi ono sing isbab atau sesuatu yang lebih sempurna itu dari jari-jari kemana? Siku-siku. Berarti prakteknya pripun? Ngeten nggih. Kok nanggone jedhik enak kan kalau ngeten awak ya. Tapi nek keran, berarti sunahnya ngeten isbah ngeten. Berarti dari nopo iki jari-jari nanggone siku-siku. Itu supaya tangan dan yang kiri. Niku isbah seperti itu. Hari itu sih perlu diperhatikan. Kalau memiliki kuku yang panjang, yang memiliki kotoran, sedadi sempurna, gak dihilangi mboten napa-napa. Tapi kok wonten kotoran ten nggone kuku, maka niku isbahnya niku dibersihkan. Contohnya niku ngapunten. Ketika ngeten, kok jenengan kudu ngeten, kok ora ngeten. Pokoknya air niku supaya ben mlebu nang nggone kuku. Paham nggih? Kok angel angel gak apa-apa, mboten napa-napa. Ben dadi sempurna kesunahane dengan paham nggih? Si otomatis ngeten, itu kan airnya pasti masuk nang ngene kuku sampai tekan mriki, paham nggih?
Nah, itu kesempurnaan itu, kesempurnaan itu. Kemudian mengusap sebagian kepala. Niki kesunahan Imam Syafi'i sebabnya. Saya kalau sampaikan dari kemarin itu, besok wudhu itu akan menjadi cahaya nanggone akhirat beda dari umat Kanjeng Nabi akan boten. Sehingga wudhu itu akan memancarkan cahaya setiap anggota yang dibasuh. Kalau yang dibasuh rambut besok akan mencorong. Kalau mencorongnya diusap kados ngeten, maka mencorongnya cilik, paham ya? Kok temeriki sing diusap mencorongnya ngeten, paham ya? Saat terus saya kata ini, tapi sing kula jelasaken niku mboten diburu mawon. Niki masalah praktek dari perempuan. Ini yang awal, perempuan itu mayoritas kan rambutnya lebih panjang daripada laki-laki. Kalau Syafi'i ngapunten, kalau Syafi'i itu ketika basuh bagian bawah cungkul rambut itu sampai pucuk itu wajib dibasuh. Berarti kok ana wudhu ini kan tau? Berarti kurang sempurna. Berarti mau lanang kan ngeten. Oke. Lah, berarti buang panggo itu ulang omongane rambut pendek kados ngeten. Omongane dalem. Nah, ketika rambutnya panjang sama itu kalau apa itu perlu prakteknya bagi perempuan. Dan bisa menyempurnakan isbahnya. Dan bisa menyempurnakan kesempurnaannya dalam satu Ibnu Hajar yang pertama menyampaikan kalau perempuan dalam memiliki rambut yang panjang, niku yang pertama niku diusap sebagian, berarti dibatakkan tadi. Oke, berarti kan rambut dawa pas wudhu dengan itu sudah menyempurnakan isbah. Atau yang lebih sempurna malih, niku dibasuh kados yang jalan. Wong lanang kan kowenan. Sik basuh. Secara kesempurnaan rambutnya kan ditarik ke belakang, dimasukkan ke depan malih. Kan itu bagi laki-laki. Tapi kalau bagi Ibnu Hajar, niku namun di belakang kan mawon. Ketika rambutnya niku panjang. Kamu dengi. Berarti ketika ngeten iki sampai notoknya sak ngeten. Nggih ngeten to. Mboten sambi. Balik ini. Bagus dibeli to dadi opo? Rambut. Nah, sehingga belajar itu praktek ngoten niku. Ada dua atau tiga cara. Sing kedua ngoten. Sing pertama niku ditaruh ngeten, dibatek. Sing nomor kali niku namung ke belakang. Berarti kan rambutnya mboten berubah. Berarti caranya wis mantap. Itu sudah ada kesempurnaan dalam masalah wudhu. Si nomor 3, itu kados lanang yang di belakang kan juga dia apa kan? Ke depan. Di depan. Itu juga Islam. Prakteknya ngoten sak kersa panjenengan niku milih sing penting. Sing penting niku mboten namung ngaten tok lho. Sakno, kula iki ngaten-ngaten mati Kanjeng Nabi ku masih paling mulia. Kula maos kitab niku boleh kalau Syafi'i niku aksal mawon. Tapi ngapunten, kula niki saken dumate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku memperjuangkan agama, ada kiai sing penerus Allah mak warasatul anbiya, dilalah umat sahabat iki Kanjeng Nabi. Mencoro kene tak lucu. Kula iki gak sembayangaken ngoten lho. Kula gak sembayangno, kok ana mencoro mriki tok lho. Ya Allah. Kayak itu jubang ini. Bapak gitu ya. Dengan kesempatan itu disempurnakan secara membasuh rambut. Kemudian selanjutnya pun niki kaki juga sama nih isbatnya. Maka niku mboten mriki. Mboten ngeten nggih. Tapi ngeten ya. Nah, sami dari kuku sampai ke mata kaki. Seperti tangan posisi seperti itu. Isbatnya setelah itu kita berdoa. Niki kula cerita sedikit mau. Wonten cerios dari ulama niku wonten tiyang niku fakir. Badhe napa-napa iku angel, badhe napa-napa iku angel. Dilalah tiyang niku ngamalaken ketika sak badane niku dungo. Sak badane niku dungo, sak badane niku. Sak badane ngoten niku tiyang diisi komahe nglakoni ngoten. Di Gusti Allah niku paling rindu akhire dadi napa?
rezeki niku kathah. Iso njalbi rezeki. Iso narik apa? Rezeki. Ternyata rezeki nang Imam Ghazali nerangkan tentang doa wudu niku mboten rezeki bentuk mal kok mboten. Kadang rezeki niku dados anake saleh-salehah. Kadang dadi keluargane sakinah mawaddah. Kadang niku tangga-tanggane Jawa-Jawa. Kadang iso diterima nang masyarakat. Kadang niku sehat, jaga kesehatan sateruse ngoten niku. Mboten cuma niku tok. Rezeki dalam masalah dunia. Sehingga niki kita amanat. Kalau sakit diusahakan GNS amun itu nggih. Berarti maca nipun asyhadu alla ilaha illallah wa syarika lah wa asyhadu anna Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal muttaqin. Itu mutabar minal mutaqin. Iku sing sampai mriku mawon, sing paling mutabar ngoten. Kemudian ono ditambahi wa ja'alni min ibadika sholihin. Itu Syafi'i. Jadi kalau mutabar sepakat 4 mazhab itu, kamu Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutaqin. Kadang Syafi'i itu tambahi wa ja'alni min ibadika sholihin. Itu diamalaken. Sik kula pernah gadah ijazah. Mas kula pernah ngaos. Pernah kula ngaos dan begini kajian dan bahasa hal. Dan kula 2014. Itu ada kesempatan Ramadan itu ngaos ini. Kan dulu 13 kelas SD. 13 14 kan. Pokoknya bahasa hal kula tergerak ngoten niku. Dan ngoten niku pas beliau niku nyampaikan niku lagi dalam proses semangat. Beliau niku katrios. Toriko wong itu wis macam-macam wudu iki lakonan wudu. Tapi ditambahi inna anzalnahu fi lailatul. Berarti sakwise maca ngeten nggih, doa niku ditambahi maca napa? Inna anzalnahu fi lailatul. Mama atur sampai akhir. Niku dunya ngadep napa? Kalih wajah niku ngeten. Ngadep. Itu begini, bukan ini, tapi ngeten. Nah ini ku dilampahi kok baca surat nanti insyaallah. Nopo sing kajet kita sampai insyaallah dikabulkan di Allah. Apa mana sing dados amalan kita sehari. Niku pasti dijamin Gusti Allah. Apa mana bagian rezeki. Itu pasti dijamin Gusti Allah. Minimal itu anak itu soleh-solehan ning ngoten lho. Diniati ngoten niku. Dan ini doa sing bagi isbah kanggo menyempurnakan wudu. Terakhir niki masalah kula tulis niki dados kesalahan-kesalahan yang sering kita lampahi dalam masalah wudu. Saking kesusune wudune akhirnya perkara sing kados ngeten iki dilalek. Sing nomor setunggal niku mustakmal. Kados kemarin kula critakaken. Kan sopone kita kadang-kadang sudah. Basuhan pertama kok ketika sudah basuh sing wajib kan basuhan pertama sing nomor 3 niku sunnah. Basuh ngeten iki mari badhe basuh napa tangan dilalah wonten cipratan bagian wajah nanggone air sing kita basuh tangan kene atau langsung netes nanggone tangan niku dados mustakmal niku jenenge iku diperhatosaken apalagi tempat ngoten niku sing kula bahas mari. Iku sakmal iku sering dilampahi yang saking mboten sadari. Napa maneh wudune kesusu ngoten. Sing penting mah wudune tapi ora ngerti mboten semerap niki mustakmal atau tidak. Iku diperhatosaken. Iku sing ikhtiar faiz niku. Kau ngerti mustakmal iku koyo sepele ngoten. Sepele tapi wis ketok dilalah salate kok dadi koyo jenengan sah. Kados jenenge koyo keyakinane salate sah gara-gara wudune bisa. Tapi gara-gara ono wujude mustakmal iku dicatet oleh mereka jeneng. Oh iki terus apa? Wudune gak sah kok juga. Jadi termasuklah yang wudu wala ya orang berwudu tambah apa? Entek lo biaya, Bu. Gue gak terus. Terus hati-hati, mustakmal itu saya sih hati-hati. Pulau niku sing paling ngoten niku. Paling hati-hati sing kudu masalah mustakmal.
Tapi jangan sampai jadi perkara sing ragu. Syak itu penyakit. Keraguan itu penyakit. Jangan sampai bisa-bisa dengan terus orang mati kali sakit boten sekedar mawon. Golipi pripun? Kaprahe jenengan lampahi pripun? Sing penting kok ana tahakkuk yakin karo sama. Niku langsung baleni malih boten. Dan nomor kali ketika basuh wajah, tangan, rambut, kaki ku sama angel ya. Sing paling penting wajah kali tangan itu, kali rambut itu sing paling rawan. Nah, dalam masalah seperti itu Bu, dengan itu pas basuh itu sing hati-hati. Alon-alon ngati ngoten Bu. Nah, niku dalam mustaqmal. Sing nomor kali sing kula tulis niki ten kelopak mata, ten kuku, ngoten niku sing paling kita sukaken. Kadang-kadang iku lebet gede ngoten. Nek kan lapi tibat. Dari itu julape dibersihkan atau melipir iki ya dibersihkan. Kemudian mengusap rambut sing kula jelasaken wong nggih. Iku sing paling sering dilupakan tiyang niku. Angger-angger ngene tok ae. Sedangkan kewajiban kalau Syafi'i ini ikut tempatnya rambut sampai pucuknya minimal salat isya 3 rambut. Kok jenengan ngeten tok? Niki sore kena boten? Dengan wudu kemudian langsung ngeten. Niku bagian dalam rambut kena boten? Boten. Iki ngerek lho nggih. Nah, mungkin basuh mata dulu. Nah, bener tadi. Mulai khawatir ngeten. Kemudian yang paling terakhir, yang paling sering ini cat. Hene. Otek. Jadi guru nulis tantangan. Iya tak? Kadang adalah nulis stipu hak tulisnya itu gitu. Ini ku diperhatikan nih. Kok ada sesuatu yang menjadi hail penghalang wudu, ya dibersihkan terlebih dahulu. Ini hati-hati kan kesahannya absahannya Bu. Wudu mereka asal sholatnya buatan sambayang iman itu gitu. Kalau tato itu ada 2 hukum ya. Kalau tato itu bisa dihilangkan, seyoganya itu wajib untuk dihilangkan. Kalau itu permanen, itu menggapai itu didol itu nafsi bahayain nang ngene awake kok diusap mau tambah bahaya. Akhirnya betul apa? Kalau Syafi'i Ibnu Hajar itu kalau tato sangat disuruh menjadi hamil itu tidak masalah. Kalau permanen patut disetrika ya. Pokoknya sekiranya saged dicari. Kalau kok boten mampu untuk dicari kok bener-bener madhara atau nafsi bahaya di awake, kok cukup dibasuh kali sore. Akhirnya dulu wafaan termasuk hukum sing dimak. Paham nggih? Tapi ojo pisan-pisan pengen tato. Akhirnya tato nggih boten. Tato itu suatu sing ganggu. Kok dilarang tato mawon sangar. Gaya milenial. Wis tuwa milenial. Pun nggih, niku tentang masalah wudu. Pun lainnya bideng Jumat kita membahas masalah bab mandi saat bersyukur. Ini kita diskusi ya. Kita diskusi tanya jawab. Sing boten pertanyaan kalau silakan ditanya. Ini ben waktune rada kathah niku mungkin nggih. Dimulai jam 9.10 ta jam boten nggih. Wonten kok kados ngeten iki kok gak hato-hato ya kira-kira. Nah, ben rada nyampe nes danten tersampaikan nggih. Jane nggih jam 09.00 kira mulai ngoten nggih. Kan masih ada yang berjalan masih kalau tepat nggak bisa. Ada yang jemput. Karena gue lagi tilo. Kadang-kadang wakil, waktu ini tidak ada cuma kemarin masuk ke tengah songkral kalau gitu. Ya kan sudah akhirnya gue langsung duduk. Lewat terus aneh-aneh. Ini ki wonten pertanyaan kemarin surat yang belum Jawab. belum sempat dibalas. Ayo Dilan Bu. Sing kula jawab niki sing niki mau. Kan 2 niki sing niki. Masalah haid. Ini sing tanggal sinten? Sing ngirimaken surat. Niki wonten pertanyaan. Umumnya haid niku 7 sampai 8 hari.
Dan kalau lebih dari itu harus melaksanakan sholat fardu. Bagaimana kalau dengan puasa Ramadan atau wajib, apakah harus berpuasa? Jadi kalau keterangan ini jawaban kalau ambil dari kitab Risalatul Mahid dan kitab Muhdi Muqtas. Itu dijelaskan kalau berarti kok haid kados ngoten niku. Pertama, kemungkinan haid niku boten teratur. Kadang tak tinggi metu, hari kedua hari ketiga 4, 5, 4, hari ke-6, 7 keluar. Dilalah ngoten niku boten teratur. Pas hari 8 mampet pet. Berarti kok ono tiyang kados ngeten, masih tanggal 1 niku keluar, tanggal 2 mampet niki belum ada kewajiban untuk sholat. Paham ya? Karena mayoritas kebiasaan adat orang yang haid itu minimalnya adalah adlabnya berapa hari? 7, 8 hari. Baru kok ono adat sing biasa kados ngeten niku, maka 7 atau 8 hari itu ada tuntutan untuk melakukan sholat. Paham ya? Kok dilelah di tanggal 10, tanggal 9 keluar mana? Piye ngene iki? Wajib sholat atau boten? Ketika di tanggal 9, tanggal 10 keluar maling, berarti tidak ada kewajiban apa? Sholat. Ditunggu sampai tanggal berapa? 15. Paham ya? Sholatnya sing hari ke-8 pripun masih ke-8? Boten apa? Boten apa? Hitungane niku salate nggih diterima. Salate nggih sah. Paham ya? Begitu bagaimana kalau posisi itu dalam posisi berpuasa? Apa itu sama dalam masalah sholat? Ternyata nanggone kita berurusan itu sama. Kewajiban apapun bagi perempuan yang kemudian di tanggal 7 8 sudah berhenti, maka di situ kewajiban semuanya wajib untuk dilakukan. Begitu juga dalam masalah puasa. Kok dilalah tanggal 11, tanggal 10 itu keluar malih. Berarti harus betul usah poso malih. Berarti kita ini sampai tanggal berapa? 15 saat terus itu dinamakan istihadah. Sholat puasa wajib untuk dilakukan. Paham ya? Berarti kok orang yang waktu itu atau itu sih bukan teratur nih. Kayaknya bukan teratur kan tanggal 1, 2, 3 itu keluar 4, 5, 6, 7, 4, 8 keluar. Nah, bukan teratur nanti. Segmen mulai teratur terus. Mungkin dong ini kita memutar kita samure ngaten gambaran. Wonten kita apa wonten yang niku perempuan tanggal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 mampet boten keluar. Wajib sholat. Dilalah kok tanggal 15 iku kok keluar malih. Berarti iki wajib sholat boten. Tanggal 1 sampai 8 iku mampet. Dengan keluar 8 mampet. 9, 10, 11, 12, 13, 14 niku napa? Mampet 15 hari ke-15 baru keluar baru. Wajib sholat. Wajib poso. Nah, tanggal 15 niku mawon. Tapi kok 16 sak terus itu nanti napa? Istihad. Ada kewajiban sholat puasa. Kami nah itu bagi tiap haid. Berarti kewajiban apapun baik sholat atau puasa nanti wajib untuk dilakukan. Tapi di tanggal 1 sampai 8 itu boten yang kewajiban ini. Amin. Berarti gugur. Masih jenengan iku mampet metu sehari tok. Hari pertama apa keluarin di hari pertama, di hari kedua, 3, 4 sampai 8 itu kok mampet. Maka ditani sak minggu, paham nggih? Nah, ini pembuatan asal kewajiban melakukan sholat. Itu pertanyaan sing pertama. Kalau ngaji, boleh berarti. Boleh. Kalau puasa aja boleh berarti ngaji juga boleh. Oke. Ngeten, kewajiban apapun yang nanti bisa mentahamul masalah haid itu sesuatu yang dilarang. Itu ketika di masa-masa haid tersebut. Tapi dilarang kok di tanggal 8 itu mampet, tanggal 9, 10, 11, 12 kok mampet tanggal 14 keluar. Berarti
dalam masa ini boleh buka Al-Quran boleh? Boleh. Mboten ngaos. Kok ngaos kitab kados ngeten iku bentuk apapun ansal. Sing mboten iku hamil Qur'an ngoten lho. Hamil Qur'an mushaf ini lho Bu nggih. Lah niku nggawane ansal to mboten? Nah, kok dalam posisi sampai tanggal 1 sampai 8 sama berarti mboten ansal. Nah, diniati maca Qur'an ya diniati di ambil. Begitu juga kalau nanti sampai tanggal 14 13 keluar berarti tidak boleh kembali. Paham ya? Hukumnya pada saat itu disepuh. Paham ya? Monggo yang lain. Sing gantos niku kan badane Ramadan. Nggih. Badane Ramadan. Berarti kok pada Ramadan niku tanggal di saat ngapunten nggih, tanggal 1 Ramadan sampai tanggal 7. Maka tidak ada kewajiban puasa. Bermuatan tanggal 8, 9, 10 itu mampet 11 Keluar. maka kewajiban ini berbuatan sama sampai sampai tanggal 15. Nah kemudian niki wajib ganti kapan ngoten nggih? Tanggal 8 10 ganti puasa sing iki ngoten ta? Oh nggih. Nah, itu nih puasanya itu dihitung kerang dino kan ngoten? Ngoten ngoten. Kemarin yang puasa berarti lah ya. Terus kalau sekarang udah 10 Ramadan, itu kan kayak tanggal 1 sampai tanggal 7. Langsung suci tanggal 8 itu ganti puasa, pergi sama suci tanggal 8 sampai tanggal 9 itu dari ganti puasa yang satu kemarin gitu. Dan tanggal 10 dia akan lagi. Atau itu pas yang itu kan 15 hari. Maka itu puasanya sing wau itu ditampi mboten sing kalau kita buka. Niki ngawure tak sawure mboten Ramadan. Badane Ramadan itu wonten nyaur utang 15 dino. Nah, di pasal 15 hari belum sampai di 15 hari sudah keluar lagi. Ini dihitung mboten ngoten nggih. Nah, kalau nggone teruskin yang ngoten. Kalau ternyata itu tetap diterima nyauri Puasa. Yang dihitung niku mboten mustaqilnya yaumnya sedina sampai 15 mboten. Sampai jenengan nyauri itu tidak harus betul 1 sampai 15 dina mboten. Boleh kok dengan nyauri 1 sampai tanggal 5. Kemudian bulan depan 1 sampai tanggal 7. Saterusé mboten kansa. Walaupun kalau kados makan di pertengahan jenengan kayak malih, maka sebelumnya sudah dihitung tinggal nambahi sausé yang ditambahi maneh kanggo nyauri Utang. puasa. Nah, itu sing pakai materi. Oh, di tengah ya. Masalahnya ini ya. Saya langsung ke surat kedua. Penting ya, sehat itu penting. Kadang itu kami ngamatin deh. Itu gak gelem teko nama disakle. Boten teko namanya pengajian. Boten buron kumpul ambek wong kan ngene kan. Gak gelem napa ten serambi masjid ngono bareng ngoten nggih. Lah niku sing ngaten niku sae tapi nggih kurang pati ngoten. Kurang pati sae ngoten. Tapi kok serambi niku mboten napa kalau begini. Tapi sing mboten aksam itu di dalam masjid. Kemudian kalau dalam masjid taklim dalam pengajian itu boleh mengadakan ya. Begitu juga ketika baca Al-Quran. Kalau Syafi'i itu dikiati secara dikir boleh. Walaupun sing penting niku jenengan boten sampai hafal Quran. Dalam pokoknya nyata. Kok ben kados siasat mawon ngene iki. Dadi siasat mawon. Kok jenengan niku dalam keadaan hadas. Itu boten hadas boten asal atau Quran. Sampai budal ngetero anake ngetene nyambani ten pondok tadi contoh. Niki tentase jenengan iki wonten nabi, wonten jajan, wonten kuwana ngoten nggih. Wonten Quran. Cara bentuk awal ini boten asal, paham nggih? Tapi kalau niatin jenengan iki boten hafal Quran, jenengan niat itu lho napa? Tas. Pakaian, tas, jajan, maka salah satu niku boleh.
Paham ya? Jadi boleh dengan pakaian ngoten niku. Sehingga kok jenengan gontas ngoten nggih. Oh, jadi saya tas tau di sini apa? Iya, digawa ora. Seperti boten kamrunya, secara tangkap kasusnya kan. Kamrun itu kan terus digawa ngeten gitu. Dengan yang digawa rujak itu sadar. Dari yang digawa apa? Sebabnya martabak gitu dan sadar karena wujudnya orang hamil pun. Paham ya? Kemudian kalau mengajar ngaji misalkan dia sedang haid terus mengajar ngaji itu kan ya memang nggak pegang ya Ustaz ya, kan nggak boleh memegang, kan nggak boleh dibawa, memegang nggak boleh. Tapi kalau mengajarkan otomatis kita melafalkan misalkan Al-Fatihah dan surat apa itu misalkan, nah itu bagaimana? itu betul apa? Kalau dalam masalah kondisi ngoten itu berarti kita masih ada tuntutan kewajiban tabligh ilmi niku wajib. Gambarannya ngeten, jenengan menimbulno awak daripada dulina. Memikirno awak jenengan piyambak gara posisi dalam kondisi Head. niku luwih sayu. Lebih baik mana ngoten niku? Nah, ngoten nggih. Nah, secara fikih menanggapi seperti itu. Karena memberikan masalah orang lain itu lebih bagus, maka ngajar Quran dan lain itu juga Boleh. tapi mau ternyata kalau fikih sapi ini diniati secara Dikit. diniati mau itu mungkin sering dikusi Allah ingat Gusti Amin. Pertanyaan surat yang kedua selanjutnya, apa ada hukumnya apabila kita berwudu di keran kamar mandi, ada toilet dengan kalimat dengan kamar mandi tanpa toilet? Berarti wudu nang ngene kamar mandi dan toilet itu mboten-mboten niku pripun hukum secara fikih apa perbedaan mboten? Nah, secara umum boleh ibahah. Secara umum ibahah boleh jenengan wudu dan kamar mandi baik itu atau toilet atau mboten. Secara umum itu boleh. Tapi kebolehan itu ma'al karohah. Wonten apa? Makro. Berarti kok orang jeding wonten BCT panjenengan mundur niku boleh angsal sah wudunipun, tapi ono Makro. paham ya? Jadi wudurin jenengan itu gak terus sing makro tapi sah. Kok damel salat itu sah. Tapi pertanyaannya itu mboten segini kemawon. Piye sing nglakoni maca bismillah? Donga wudu, niat wudu, ana namane Gusti Allah. Niku pripun? Apa toh masih ada wajib kesunahan? Iki kula maosaken ibarat tawon nggih, betul mantep. Wonten redaksinipun iki kula ambil tenggone Mausu'ah Fiqhiyah. Mausu'ah Fiqhiyah iki. Qala Ibnu Abidin, lau tawaddu'a fil khola. Niki wonten tiyang wudu nang ngene khola iku jeding kamar mandi. Bahal ya'ti bil basmalah wa ghairiha min adhiyatil wudu'i mara'atan li sunnatihi. Apakah nanti maca bismillah nang ngene kamar mandi kata semanten itu? Apakah masih ada kesunahan atau tidak? Kemudian jawabnya Ibnu Abidin itu qala alladzi yadhuru atani ditasrihi bitaqdimin nahyi 'alal amri wa huwa muqtadha ma'indal hanabilah min anna tasmiyata fil wudu'i wajibatun wa inna dzikra fil qalbi la yukrahu wa dhahaba malikiyah ila yukrahu alladzi fil qalam. Kalau Syafi'i itu boten angsal, ada kemakruhan dan tidak boleh maca bismillah nang kamar mendingan boten usah maca bismillah. Penting niate wudu mawon diselesaikan baru terus milu. Kesunahan sing pun ana lafate Gusti Allah mboten usah diucap. Amin. Nah, ini kisah Imam Hambali, Imam kalau Imam Hambali mengatakan niku boleh tapi nang gone Hati. Kalau Malikiyah itu hukumnya Boleh. tidak ada kemakruhan sama sekali. Paham ya? Niku tenggone kita mau soal fikih. Berarti kalau jenengan solusinya pripun?
niki sing kula emun kembali fikul Islam niku kita kontemporer nggih. Niku wonten 3 hal solusi dalam wonten iki. Jenengan untuk ke kamar mandi ben gak ono tradisi tak lain-lain pun, maka disunahkan tidak wudhu tenggone sampai tidak niat maca bismillah terus kesunahan tenggone kamar mandi. Yang kedua, sahabat dari nonton masih sunah niku dibadali ditakdir masih lain. Maca bismillah kali kabeh bari ngono metu kamar mandi maca bismillah niat karepe kanggo badali itu di kamar mandi. Tapi udah sama. Pengen dapat kesunahan gitu loh. Tapi saya aku buat tentang drama itu mau gitu sunah mau gitu. Sudah berkali niatnya terjadi buat terasa jeruk nomor 3 pakai nakur sandal gitu. Itu ternyata buat anjuran ulama. Terus dosa dalam ilmu berumah sandal itu benten berarti. Kamu wong akeh rematik. Jadi indaul adli itu tak basakno itu rematik. Linu niku lho. Biasane teng kamar mandi atus, berak terus itu mboten nonton apa. Sadar. Kalau ngali-ngali kiai-kiai itu. Kan jero kamar mandi kok mbok sandal bareng kan to lho. Nah ternyata itu kesan itu wonten sing bareng. Wonten cerita. Nah pada saat seperti itu niku ngefek ke kesehatan kita sendiri. Efek tenggone nak najis. Hingga melebur kan najis terbocor. Kok di dalam taring ini langsung metu. Berarti najisnya pindah namanya tempat sing suci. Dan kok berada terus kembali ke apa? Najis lagi. Dan itu sing ngati-ngati. Jadi itu suci ngati-ngati. Jangan pakai nakur tenggone. Kolak yang mandi itu namanya apa? Sunnah. Kami. Dan itu sing kula kaget pas kula belajar ini. Apa sih gunanya gini? Ternyata pulau tinggal di tenggone baru dalam kiai-kiai nah jedik itu beda apa? Nah itu masuk kalau sandal itu minimal tuh biasa dari medal itu jadi kan apa? Biasanya tentu sholat itu wonten bola kaki. Tapi jadi kan boten bola kaki lebih mendingan double apa? Sadar. Nyambut san. Sadar. Kita kesehatan di wonten. Kok jenengan kok orang mati terus berarti gak ada usaha nasi. Akhirnya aku lagi praktek, ini itu pas kalau sanjang itu lagi ibu kulo almarhum ibu kulo ini dari itu. Nah, waktu itu kulo pas belajar di pondok, jadi kan kulo bangrai kok yakin yang dari kita itu ngawang kulo ada. Jadi bosan. Akhirnya itu jangan lagi mendosa. Kata lima ini gak pakai terus di pondok, tapi gak pakai nemu. Bentuk itu bisa kayak suatu orang apa, tapi dirapain macam itu. Alhamdulillah terasa itu bukan pasti terasa itu. Nah, kalau kan Islam, oke. Nah, Allah sih mau pertanyaan kali. Kalau mandi-mandi, itu hukumnya disamakan seperti Kencing. Amin. Tapi mani Syafi'i ngarani niku suci. Kok niku kok najis dengan sedaya itu gimana dari mana? Dengan sudah. Nah, nggih. Nah, itu tak terang dari setengah. Mandi. Niku salah hukum berkait sing awal mengatakan itu hukumnya niku disamakan seperti air baul, seperti Kencing. Tapi itu dikritisi oleh ulama. Kok iso? Kata lho. Kok sampai pun itu jadi orang najis. Ternyata dilihat kotoran asal-asal tertentu. Ini cara buatan enak. Sehingga kemudian Imam Abu Hanifah, bahkan Imam Malik, guru Imam Syafi'i dalam masalah wadi dan mandi ini dihukumi tetap suci. Tapi ada kewajiban untuk wudu. Paham ya? Kemudian dengan Syafi'i ulama jadid, Paul Jadid, beliau mengatakan bahwa mandi semuanya itu dihukumi suci. Tapi Paul Qadim yang mengatakan itu hukumnya najis.
Tapi kalau mani salah hakikat salah masih Syekh Syafi'i itu mengatakan suci. Tasawur bentuknya kalau imani itu najis, kita itu piye? Karena kita itu terbuat dari mana? Tani. Memang ya. Nah akhirnya dalam masalah itu kok maninya terlalu suci. Tapi dengan punten. Jadi kan kalau kita serangan asyara betul-betul selalu kena mani dalam sholat. Ngarepi pengiran kok dikasih. Nah ngoten iki. Pendidikan sing ngoten iku pendidikan saling bapak kok Pak Sandi kok ngoten iki. Nah tapi kan Nabi itu pernah gitu dalam hadis disebut kalau Kanjeng Nabi itu pernah ngonten tembelang ngoten iki. Terus itu kok ditambah sholat oleh Kanjeng Nabi. Berarti mari dihubungi suci. Paham ya? Paham ya? Nah, itu sing hukuman. Kemudian ini pertanyaan selanjutnya sing surat itu. Ustadz dawuh kalau wudhu diniatkan hilangkan dosa di wajah, tangan dan seterusnya. Apakah wudhu tersebut dilakukan akan sholat atau lain waktu di luar akan sholat? Niatnya seperti wudhu atau sholat? Niatnya seperti wudhu akan sholat atau niatnya bagaimana? Kalau kan jelasakan kemarin, ini kalau basuh wajah niku niatnya buatnya merubah niat wudhu. Paham ya? Berarti sahabat dari niat untuk wonten niku berarti baru ngoten bocor apa? Niatnya tenan ya Allah Gusti pangeran wajah-wajah manusia tenggone wajah iki dengan cara sampai yang apa ilahi kabeh terus tenggone wajah. Ini juga tangan terus ngoten. Tapi niatnya ini sama, boten niat karubah niatnya wudhu. Itu niat wudhu, sholat atau yang lain. Semua wudhu. Baik itu wudhu sholat, wudhu Quran, tadarus, sholat sunnah, terus dari itu sami. Pokoknya ketika wudhu itu diniati dosa-dosa sehingga wajah tangan itu dihilangkan diatur dari Gusti. Paham ya? Nah ini. Boten merubah niatnya, boten nawaitul wudhu ala berhadas diganti apa? Namai. Misalnya mau harus dibuatkan. Niku surah hitam terjawab. Di mau kan malah pertanyaan monggo. Nggih, monggo. Kita sholat dan dalam keadaan sholat berdiri. Misalnya rakaat kedua terus keluar mati atau terasa keluar mati atau mani itu bagaimana? Kemudian ketika sholat merasakan seperti ada keluar angin atau membuat keluar angin itu bagaimana? Jawab langsung Bu ya. Close jawab singkat mawon. Ini pertanyaan sungguh tunggal. Niku masalah ngoten tiyang. Niku pas sholat tengah-tengah niku ngerasa ana sing medal. Jadi niku wonten senetes ngoten nggih kadang-kadang. Nggih. Ternyata ngeten. Niku mboten dihukumi mati wadi apa malah mati. Terus apa? Karena wadi niku posisi nih ketika jenengan niku dalam keadaan capek dan lain-lain. Ono musafir dan wasilahnya. Kalau mati niku jenengan mboten Syahwat. mati tak ambuli sak terus ngoten. Kemudian sing mani apa malah mani ngoten lho. Nah biasane niku penglibune setan. Kadang setan niku ngutak di kuping, gak kena kan iki iki wanti nek wong. Akhirnya iku setan ngibu-ngibu, petenge didobloke itu. Akhirnya nopo? Kaya ana cairan sing nopo? Keluar. Kesemetan. Tapi kita dengar. Dengar dengar tenan. Dan niku ternyata penglibune Setan. sehingga kok ana wong nek penglibu setan, yo yakin ono, hilang ono setan ini. Dengan cara pun yakin.
kok jenengan kemudian kok ono netesan, kok ono wujude tingali. Dengan tak amul mboten masuk salat ngiling-ngiling apa? Nah ini nggih. Dan itu ngridu setan. Kadang dikoyo entuk ngoten nggih. Nggih. Tapi ngamun ten kok koyo angin sing tebar ngoten iki. Biasane kita pergi-pergi iku ngridu setan. Setan iku opo ya, Bu? Ngridu niku temen. Gak kena ngene yo ngene, gak kena ngene ngeten, gak kena ngeten ngeten. Iku setan. Dalam bentuk apapun itu akan diri itu akan Goda. sehingga kok jenengan kok bener-bener gak metu ngoten nggih, kaya angin gak ngoten. Tapi yakin ono berarti jenengan mboten dalam keadaan Batal. itu perlu disetan. Sampai niku wonten cerita. Ono wong wali ning Badil Aulia ono wali. Iku salat. Setan iku duwe kok gak kena. Digudung ngeten gak kena, digudung ngeten. Kena wali digudoni nang salat. Pertama, sholat itu koyo-koyo ngono ono sing akhirnya dibatal. Setan gembira, pesta. Bari kono maling nyawang setan. Setan pesen. Apa itu? Mana? Ternyata wali niku nggih. Dipikir-pikir selatan. Ternyata koyo-koyo ono sesuatu sing metu maneh. Setan guyang-guyu. Wali ku saged nyawang setan pesta-pesta ngene. Bisa wae. Ini juga setan. Akhirnya setan itu sholat disentel ya. Jadi ini kerasa. Akhirnya menjadi hukum fikih. Jadi kalau didok-dok itu nih, langsung disentel ya ambek wali. Akhirnya apa? Gak situ, metu. Akhirnya kan itu berbunyi setan. Dan kita ini jangan sampai titik digoda setan manu. Digoda setan manu. Itu jadi salah satu penyebab ini setan. Paham ya? Sing nomor kedua biasanya ini sing jenengan melampah nang ngene masjid dugi gereja nang masjid dalane basah ana kotoran. Paham ya? Niki pripun hukume najis atau tidak? Kula kasih pentandiran mawon, pemukabala perbandingan. Tadi ngene fikih niku wonten pembahasan ketika wonten air hujan dengan liwat kok dilarang gak bisa untuk menghindari air tersebut, kemudian nitrat tanggane sarung tanggane pakaian jenengan, maka itu termasuk makfuran. Amin. Berarti kok jenengan wonten dalan keadaan udan ngoten niku ya. Gak bisa terhindar dalam bentuk apapun jenengan wonten saged terhindar ngoten niku. Dilarang niprat utawa melampah ana hubungan jelas nang pakaian. Ini cara fikih niku iso dimakfuran. Berarti iso dihukumi dimakfur. Mati mboten hukume nak. Paham nggih? Nah, begitu juga dalam masalah ketika melampah. Kalau kita benar yakin itu ada najis, maka kita itu dulu. Kita pulang kaki, pulang itu ngati-ngati saya kata ini. Medal mungkin putih, bagi sholat pulang biasanya pulang kaki dulu, nggak mau hijau. Esok kan? Nanti dulu. Nah, tapi salah satu itu kok jaringan itu masih ragu najis atau tidaknya, maka dilihat, oh wujudnya najis berarti najis. Mau tahu? Kok nanti kalau wujudnya najis ini mau nih, buatan jadi najis lagi. Kayak kenapa pas ngatur itu wonten truk nggih. Ngatur itu nak kami hujane deres, kan nyiptaken itu tasih insya Allah suci ngoten nggih. Tapi nak hujane niku luwih sithik, otomatis kan lebih najis nih. Kenapa airnya itu kan sedikit Oke, kalau kadang itu lagi pernah kemiri keterangan kados ngoten nggih, tapi barat itu mboten enten. Kadang itu di barat itu kados dari rumah ke sungai ngoten lho. Nah, ini kan mengalir terus, berarti kan masih najis kaya apa tetap suci. Ngoten kan? Begitu juga ketika hujan. Hujan niku kok banter, deres, berarti otomatis air itu gak ana jariyune. Iso mlini ngoten. Tapi barat ngoten niku ditasorukan dengan air ditorik di jalan. Niku mboten enten kula mboten pernah nemu barate buat ngatus ngoten niku. Sing kula pernah ngertosi niku ketika jalan kok kemudian kita tidak bisa menghindar dari air yang mungkin ada najisnya itu, maka itu dukun apa? Sing kula sekarang ngoten. Air hujan deras atau tidak? Tapi kok nanti ono udan terus ngeten niku pernah kula kepikir ngoten niku. Dan pas basuh masail itu pernah ditakutno. Ketika basuh masail lagi ngoten niku muakani barot ono salah siji santri niku nyeplosaken ngoten niku.
Bareng ngoten ditakoki ibarat niki mboten ketemu. Mboten ketemu. Akhirnya saat itu kalau mboten wani sik dari apakah sama ngoten. Tapi sing kula semerapi dalam masalah kok dalam tidak bisa dihindari air itu lipat namanya apa? Pakaian itu dimakmur. Amin. Monggo sing lain kalau sampun dijual. Mungkin diparingi Gusti Allah manfaat. Yang kula sing wonten klitune salahipun jenengan nggih. Iki wonten iki mboten kajian sing monoton sing ngeter sing ngisi mboten. Iki diskusi bareng. Ngobrol sareng-sareng jenengan wonten kula sama kula mau disampaikan. Sikane mampu kula jawab kula jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal tani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه وردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه وردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه وردده إلي عند حاجتي إليه يا رب العالمين. بسم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.